Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Pun siap pengajian apa dereng? Kok ijik kembramyang? Kok cik do jajan? Ditutuke apa ora? Pilih jajan apa pengajian? Nek pilih jajan kono do jajan. Halo. Konsentrasi nggih. Sesaat mari kita pengajian. Kripik gedang, kripik telo, sidik edang, waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting. Konsentrasi dulu sesaat. Nggih. Engko nek bar pengajian arep jajan sak karepmu, jangan pulang sebelum uangnya habis. Jangan. Lho wong wedok gak senengane ngono kuwi, urusan blonjo lha sadis. Apa enek wong lanang sing do jajan? Gak ada. Ya wong wedok-wedok kuwi. Halo. Siap nggih? Tangannya diangkat semuanya. Ora sak dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Sakmene kok ngene iki lho. Ayo semuanya diangkat semuanya. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Sekian. Ya semangat, kula ya semangat iki. Oke, siap? Mungkin nek kula muni, mana semangatmu? Sing ramuni gondrongan. Ayo semangat, ngoten nggih. Rumangsane aku ora sumuk. Lah ya ben panitiane ra paham iki. Oke, siap? Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Oke, rotok kecing sithik. Pun siap nggih, konsentrasi nggih. Tidak ada kegiatan kecuali sementara sesaat pengajian, ngeten nggih. Kula sampun paham. Pokoke cirine siji. Nek kula ngisi pengajian iku cuma satu. Aja suwe-suwe. Loh, pengajian niku nek kesuwen kan penyakite loro, siji ngantuk, loro gringgingan. Ora ngantuk ning selonjore. Berarti ya gringgingan. Halo. Masuk nggih? Oke, sekarang konsentrasi Bapak Ibu. Yang pertama, ngapunten Bapak Ibu. Saya kula ngajak khususipun datang pribadi kula lan para jamaah sedaya, terutama warga Nahdien, muslimat NU pundi niki? Heeh. Lah wong ora ana catetane kok. Utuh kene ngono wae. Pertama, mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih? Awak dhewe nyuwun ngapunten di sela-sela kesibukan awak dhewe dina akad, dina minggu, wayahe leren, wayahe refreshing, piknik lan liya-liyane, tetapi kita mampu dan bisa menyempatkan waktu untuk pengajian. Betul? Nggih mboten? Nek ditari awak sapa to sakmene iki sing ra kesel? Kabeh kesel. Senin tekan Setu kabeh duwe penggawean dhewe. Ana sing nang kantor, ana sing iki, ana sing iki. Minggu wayah istirahat malah dikon pengajian. Awak dhewe cek gelem
mangkat. Betul. Nek ditarik kesel, ditarik ngantuk nggih ngantuk. Heeh. Ayo, apa mbok kira sing nyekel mik iki ora kesel? Apa sing anu? Apa kuwi? Apa mbok kira sing nyekel mik iki ora kesel, ora ngantuk? Ya kesel ya ngantuk. Nggih? Tapi wong ya wis kebacut sanggo. Gelem ra gelem kudu teko wong wis ditransfer kok. Pripun Pak Camat? Wis bacot ditransfer ki nek ra mangkat ya piye? Nek diangkati kok ya awake kesel. Lah tekan kene kok ya Allah jamaah tuwek kabeh ngene. Apunten Pak Camat, Bu Lurah, wargane jenengan kok gak ono sing apik belas iki lho. Tuwek-tuwek ting jembembleh ngene kemayune Gusti Allah. Halo. Nggih, awak dhewe saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Nggih, sumuk ra masalah. Apa mbok kira sing nyekel miki iki ora sumuk? Sumuk. Wong aku ki mau ngomong sumuk ra mung njaluk wae. Aku mau ngandake nek aku sumuk ora njaluk wae. Ngono ki ya mau-mau ngono. Nggih. Nyon ngapunten Bapak Ibu. Nek awak diki sumuk ki berarti awak dhewe sehat. Alhamdulillah nggih napa mboten? Awak krasa gembreges, nyon ngapunten sirahe cumleng, irunge buntet. Niku sing digoleki napa? Sumuke. Nek wis sumuk gembrobyos berarti mal. Ngeten ta nggih? Lah awak dhewe ra ngopo-ngopo keringetan. Berarti sehat. Mula monggo Bapak Ibu, tondo awak disyukur marang Gusti Allah, mari kita bersama-sama melafadzkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Ngaten nggih, kosek mengke bareng-bareng. Sing kompak, sing seru, sing banter, sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem mune untune lara. Halo. Siap? Oke, 1 2 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Bapak Ibu. Sing sapa wonge etuk nikmat saka Gusti Allah kok gelem syukur, yakin nikmate ditambah karo Gusti. Yakin mboten? Mula yen kepengin dadi wong sing sugih, rezekimu lancar, jangan lepas kau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk? Masuk nggih? Uripmu kepengin bahagia, uripmu kepengin ayam tentrem, jangan lepas dari yang namanya syukur. Masuk? Yang kedua apa? Nyon ngapunten. Ojo ingkar, ojo kufur, ojo maido marang peparinge Gusti. Kalimate Gusti Allah cetha wala ingkafartum inna adzabil syadid. Sing sapa wong ingkar, kufur, maido, begodo marang nikmate Gusti Allah, yakin temen siksane Gusti Allah banget rasane. Mula aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Terutama wong wedok, terutama muslimat. Wonge seragaman kok. Seragame ijo pokoke. Ya berarti kowe ya krasa. Wonge rada lemu pokoke. Oh lemu kabeh. Halo, nggih. Halo, halo. Makanya ngapunten Bapak Ibu, saya di mana-mana menyampaikan. Saya awalan saya nyon ngapunten ceramah mesti ini saya sisipkan. Terhadap nikmate Gusti Allah, maring peparinge Gusti Allah. Ini terutama ibu-ibu. Rungono wong wedok-wedok. Dok, dengarkan. Iki penting.
nak wong lanang-lanang ora. Balaku ngapa? Balane wong lanang. Kula teng pundi-pundi matur Bapak Ibu. Maring peparinge Gusti Allah niki mengke bener napa mboten Bu Lurah? Nek salah kula tak medhuk mawon. Apa mau? Maring peparinge Gusti Allah apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, jangan pernah terucap di lisanmu kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Sing kulino muni ngono ki wong lanang apa wong wedok? Lah iya. Mau ora ngaku ora. Halo. Memang nyon ngapunten Ibu, kula ngadeg. Mbok menawa ana sing apik. Alah Gusti Allah. Linggih nyatek padha. Lah ngerti ngene iki ranyang mau. Ya Allah. Nggih Gusti Allah. Kono kaya tuwek-tuwek. Aduh. Alah serambi samsaya Gusti Allah. Teng blekedrek. Halo ya Allah ya. Iki ketok apik iki lak mergo diseragame iki. Tanpa seragam medeni. Lah nggih. Halo. Ngeten lho Bu, memang dua kalimat Bu Lurah. Ngapunten Bu Lurah. Niki kula matur bener, dua kalimat yang sulit terucap di lisan seorang wanita. Satu, terima kasih. Yang kedua, ngaku salah. Anti modar to ora iso. Wonge ngulatke aku terus iki. Betul. Nah ya. Coba lihat para laki-laki. Wajahnya pucat-pucat. Dalam batinnya sebenarnya terlalu sakit dia. Wong lanang direwangi nyambut rino awan esok nibo babak wira maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu wis metu nek metu ya bayanganmu neko-neko. Ingat Ibu, halo. Saya ingatkan untuk bersyukur, nggih. Saya mengingatkan suamimu bekerja keras membanting tulang siang malam, memepe geger meres keringet demi istri dan anak-anaknya, betul. Ana mangsa kalane bojomu nyambut gawe neng penggaweane dipaido karo bose. Dielek-elek gaweane, ora ditampa penggaweane. Sakit hati suamimu. Tetapi demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya, rasa sakit hati itu ditahan oleh suamimu. Rasa lelah itu ditahan oleh suamimu. Suamimu tetap bekerja keras mati-matian. Kok mriki niku mubalik kaya dara nggih digeploki ngoten nggih. Oh dosa kowe. Halo. Ketika suamimu dapat gaji, tok nalikane bojomu etuk kaya digawa muleh. Sampai di rumah diberikan semuanya untuk istrinya. Ngapunten, apa yang terucap di lisan seorang istri? Kula nek kelingan di loro-loro le Pak Camat. Tak rewangi pedendingan, tak rewangi wong ngene iki. Lah iya tekan ngomah nyok tak keke nyok. Matur nuwun ora munine kok mung sakmene. Ya aku ngomongnya kok muslimat sakmono kuwi aku ngono.
Nek kurang ya njaluk dhewe. Masuk karo kula. Enten mboten kene, iki anggota muslimat. Kosek to kosek? Coba kula bertanya, iki anu muslimat iki nek kira-kira ning omah iki diblonjo bojone ana ora sing matur nuwun. Lah iya, ngene lho ngaku muslimat. Kok sakmene iki to apa? Apa-apa larang. Ya rebode. Kebutuhan meningkat. Halo. Ini loh Bu yang menjadikan hati kita nggak nyaman. Masuk. Kalau saya tadi matur, seberapapun yang Allah berikan, apapun bentuknya, jangan pernah terucap kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sak. Syukuri apa adanya. Wes hop. Lah perjanjiane ra nganggo nyanyi ya. Nek nganggo nyanyi tambah 50 bulurah. Lah ya kula niku ngapunten lho Pak Camat, ngapunten lho Pak Camat. Niki kula namung cerita mawon. Ana pengajian balik nganti pecicilan gembroboyosan, siteke ora ana sing nyawer belas. Janji penyanyi tangannya diangkat. Terus kroyok termasuk Pak Camat. Halo. Mau balik nanti kejet-kejet. Satu bersyukur, yang kedua napa? Ojo maidu marang peparinge Gusti Allah. Bisa diterima? Yang ketiga apa Bapak Ibu? Yang ketiga, jangan kau sering menilai orang lain, jangan kau sering melihat kebahagiaan orang lain. Ojo sok kulino kowe ngitungi teke tanggamu. Kono kok ngene, kono ya kok ngene, ben. Kono gelange gede, kono kalunge gede, kono mobil anyar, kono omahe apik. Emang kowe nek dora gelang, nek kowe dora gelangan tanganmu kiting. Lah iya. Ngono tonggong ini sing geger kene, itulah orang yang miskin selamanya. Karena kau sibuk melihat kenikmatan orang lain, karena kau sibuk menilai orang lain, karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Masuk? Ngono lho. Kono ki ketoke gelange gede, nek mlaku nganti miring-miring ngene iki. Arep pengajane mau diubahke terus. Ayo ndang mangkat. Ndak selak telat. Saiki ditutupi ngene, wonge ditutupi ngene. Halo. Orang duwe gelang ora apa-apa. Jawab sing banter bojomu gen krungu. Oke? Rungokne wong lanang-lanang kuwi. Urip nganti tuwek arep modar mur gelang karet ae. Oke? Banter nggih? Orang duwe gelang, orang duwe kalung, durung duwe mobil. Sing penting iman tenancep ing dada. Masuk? Masuk nggih Bu nggih? Jangan kau lihat kenikmatan orang lain sehingga menjadi kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat. Inilah orang yang miskin selamanya. Hidupmu nggak akan nyaman, hidupmu nggak akan tenang. Betul? Betul mboten? Gitu. Perkara ora gelangan ora masalah, gelang karet alhamdulillah Pakmu, aku seneng mbok tukoke gelang karet. Aku wis seneng banget Pakmu mbok tukoke gelang karet alhamdulillah. Nek sumuk-sumuk ngene iki kena tak nggo kuciran Pak. Nek atiku mangkel tak ku jedat raimu Pak.
Halo. Masuk nggih? Pokoke ngaten Ibu. Nyuwun ngapunten Bapak, kula caosi pirsa nggih Bu, terutama ibu-ibu. Tanggamu kae pancen gelange gede tapi imitasi. Kae mur wesi disepuhke. Tanggamu kae mobile anyar terus mergone rentalan. Masuk. Wis ora usah nyawang kono-kono. Apa sing mbok duweni disyukuri. Masuk. Rasane kok wong lanang-lanang ya ngono, rungokno kuwi wong lanang-lanang kuwi. Jangan sering melihat rumput tetangga. Dong ora. Nek bojomu pengen ketok ayo aja nyawang bojone tanggane. Senengane nyawangi bojo tangga nggih. Kulino ngulatke bojone tanggane barang nyawang bojone dhewe kok ketok. Lho, ngaku to. Halo. Ngapa kok bojone tangga itu luwih ayu biasane mergone kono perawatan. Lah ngono lho, Juk. Wong lanang-lanang kuwi Pak Camat kuwi. Kan ketok bojone ayu ki ya perawatan, facelan, sekikeran ngono. Ora mur dina-dina mur remasonan ora. Ngono nggih. Wis dina-dina gegere remasonan, dodone minyak kampak, weteng mincak kayu putih, rai koyonan. Garek ngisor dieman-eman dibuka pesing wah jan. Halo. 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 Banyu bening dicampuri areng. Ayo Mas, selawatan Mas. Selawatan sih Mas. Ayo dinungokke sik anu kodeku. Engko nek aku muni aja dituthuk. Oh dosa kowe. Sing terutama sing nyekel dabuka kuwi ora mangan ae le kowe le. Oh. Rungokke, engko nek aku muni aja dituthuk ya le ya. Dirungokke, engko nek aku pasiran karo jamaah aja dituthuk. Engko nek pas selawatan tuthuken sak cekleke tanganmu. Mengke nek pas selawatan tangane diangkat nggih Bu nggih. Tangane diangkat niat ana jero ati mahabbah rindu cinta datang Kanjeng Nabi. Ngeten nggih? Niat mahabbah karo Kanjeng Nabi muga-muga tangane awak diki sok ben ning swarga digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngeten nggih? Sing duweni penyakit asam urat kolesterol insyaallah minggat. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Oke? Yo, rungokke le, awas mbok tuthuk awas kowe. Soale ngaten kok Pak Camat, kula niku kadang-kadang wis ngomongin iki tetep dituthuk kok. Kula pun nate lho Pak Camat kula pas ngono aja mbok tuthuk malah dituthuk. Kula akhirnya dadi glundung-glundung niku. Ora ana sing nambani. Ora iso ilmune gedhuwuren. Halo? Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing. Ora ana. Kene kok ya ora ono. Mburi ya ora ono. Sing wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Banyu bening susu sarungku matra. Lah iya Petruk jamaah tuwek-tuweke sarung matra nek jamaah nom muncul. Banyu bening neng epek sing wajahe glowing
wajahe glowing kok tungkae. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin tajadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi ngoten nggih Bapak Ibu, syukur nikmat Bapak Ibu. Jangan kau sering melihat kebahagiaan orang lain. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Kebahagiaan yang melihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Masuk? Urip ning alam dunya niku jarine wong tuwa napa? Wangsi wis ora usah mikir kono pikiran awakmu dhewe. Nganggo ngapunten, kanggone wong binawa, ngapunten Bapak Ibu. Gunung Lawu nika nyon ngapunten didadekno intan berlian. Diwenehke karo wong binawa kabeh blek. Nek ora ana sing syukur, ora bakalan cukup. Sebanyak apapun Allah memberikan nikmat kepada kita Bapak Ibu, akeh kaya ngapa Gusti Allah paring nikmat dateng wong binawa, nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Tidak akan pernah cukup. Tetapi nyon ngapunten Pak, Bu, paribasanipun Gusti Allah nika paring ning awak dhewe mur sithik, paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan. Kok wong binawa kuwi gelem syukur, yakin cukup. Wong cukup ya ora kudu akeh. Bisa diterima? Cedhak? Wis disyukuri apa adanya. Nggih. Allah tidak akan membiarkan hamba-hambanya yang beriman kepadanya. Pasti dicukupi oleh Gusti Allah. Bisa diterima? Cedhak? Cedhak. Wis, lan aja kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga, geger terus. Tanggane tuku TV, kene masuk angin. Kerokan. Tanggane tuku kalung, bingung kene. Mlebu metu ngomah. Wong lanang digoleki pakmu metu wae. Kalau mbok Dek Tarmi kalunge anyar. Pedot. Hidupmu tidak akan nyaman, betul? Aja ngukur klambi karo klambine, kekuatane beda. Masuk. Terakhir apa? Ojo sok kulino gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gaduk. Jangan kau paksakan keinginanmu. Terkadang apa Ibu? Terkadang kita itu memaksakan keinginan. Ora iso mbedake mana keinginan mana kebutuhan. Terkadang yang kita kedepankan apa? Keinginan. Kepengen keceluk wong, wah. Burung kuat tuku motor, maksa tuku motor. Modal 2 yuta ning dealer mulih, wah tumpakane Nmax anyar. Tumpakane penak tapi bulanane ngelu. Betul. Karena apa? Di otak kita ini, di otak kita ini rata-rata yang kita kedepankan apa? Keinginan, bukan betul. Andai aku jadi orang kaya, andai tak usah pakai kerja. Iki lak pikirane wong gendeng. Keinginannya macam-macam tapi tidak jumbo kali kemampuannya. Yang dipandang orang lain, yang menjadi ukuran orang lain, Pak. Betul. Maka hidupnya nggak akan nyaman, hidupnya nggak akan tenang. Dua anak usia SMP, urung wayahe numpak motor, rumangsa gagah nek wis iso nukokke motor anak. Iki wong tua sing gesek ngene iki. Saya tanya Bapak Ibu, usia SMP, anak SMP, motor itu kebutuhan apa keinginan? Lho nek ngene ya do waras nu. Masuk nggih? Wah, giliran iso mipik motor anyar.
biayane urusan BLT geger ra itu. Betul Bu Lurah? Ora usah ngulatke rono, wonge ya ngulatke kowe. Padha ulat-ulatan. Masuk. Masuk mboten? Lho nek kepengin kowe ditonton wong, wah, nek ratuk BLT rasa geger. Ono lho Bu. Wong jiko BLT ki tumpakane Nmax anyar, gelange gedhe. Ngono ya ora isin. Wong iki ya seragaman wonge. Wonge ndingkluk saiki. Linggahe cerak cagak pas. Ora sampe ngamengu ngene ya kowe kuwi kok. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Sing penting intinya bersyukur kepada Allah. Tidak lupa sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Amin. Niki pengajian dalam rangka apa niki? Oh, rutinan akad pagi nggih. Dadi lak pun kulino pengajian to niki. Lah iya, wis kulino pengajian nggih. Mbok pilih ngaten mawon Bapak Ibu ingkang kula hormati. Boten lho, jarene wis kulino. Oh, kali kula dereng. Mula ya sok ngundang. Lho perkara rego kan kena dirembuk to dhewe. Halo. Ngapunten Bapak Ibu, inilah bulan Sya'ban. Gini mboten? Kalau ndak salah besok itu malah sudah nipsu. Nah, awak dhewe duwe pakulinan piye mengke rasa dadak kula kandhake jenengan amalke ngeten nggih. Sing jelas ngeten Bapak Ibu, kita sudah mendekati bulan Ramadan. Saiki pertanyaane ngeten, jenengan niku asline ketekan bulan Ramadan ku seneng napa mboten? Seneng. Oke, pertanyaan pertama dijawab nggih, seneng. Nggih. Ngopo? Sebab ini wulan sing suci. Nggih. Wulan sing diantu-antu. Lah, nek wis jenengan ketekan wulan Ramadan jaremu seneng, apa yang Anda lakukan? Kula mawon. Saiki ngeten. Piye to Ki, sarungku motrok wae. Nggih yo. Anu Pak Camat kula nek dereng madang ngeten niki kok motrok-motrok terus kok. Mbok muter to kula dereng sarapan mau. Lah, nggih bojo kula jan pun nyape, "Yah, dahar dulu ra aku engko sarapan kono," aku ngono. Biasane nek aku arep ngisi kon madang sik, aku ngono. Tibake nek kene ora no. Lha ya motrok terus. Lah nek liya-liyane ngoten niku madang sik ngoten. Nek kene ora. Nggih. Kene langsung kon nang kene. Monggo Pak, monggo diunjuk Pak, monggo wedang putih ya nguyuh terus aku. Ya wis, ngapunten nggih Pak Camat nggih. Berarti jenengan kan nggih pengalaman sesumen aku nek diundang rene neh kok ngomah madang sik ngoten. Gen ora semrepet. Halo. Ngapunten nggih Pak Camat nggih. Ngapunten Bu Lurah, pengurus muslimat ngapunten. Nggih, mboten napa-napa kula tak nyusul. Nggih. Ngapunten nggih. Ngapunten nggih Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Disoteng Mas. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Kula nek susu seneng. Putih nggih seneng, susu putih seneng, susu coklat nggih seneng. Pokok susu seneng. Sing penting setunggal sirikan kula Bu Lurah, aja sing bar kerokan.
Nggih ben kula nekat lho bulah tak kokop cangkemku pedes. Isine remason tok. Sing guyune banter berarti wis tau. Bu, misalnya kula kelik gunaan pribadi, nggih, arep ketekan nyuwun ngapunten. Arep ketekan wong sing ditresnani, wong wedok sing ayu ora ngene iki, ayu. Nggih. Bidodari ora ngene iki. Seleraku dhuwur kok. Nggih. Gandeng kula niku ajeng ketekan nyuwun ngapunten. Ajeng ketekan wong sing tak tresnani, wong wedok sing ayu. Apa yang saya lakukan? Mesti saya mandi dulu. Aku harus ketemu cewek wayu sing tak masuk mandi pakai minyak wangi, pakai baju yang jarang dipakai. Betul, karena kita akan ketemu dengan sesuatu yang menyenangkan. Semono gak dikarep ketemu bulan Ramadan, kan begitu. Apa yang harus kita lakukan, Pak? Mula nek carane wong Jawa ana istilah padusan. Ngapunten Pak, mriki enten istilah padusan. Padusan. Enten nggih. Nek cara nggen kula niku enten istilah padusan. Arep poso niku do adus. Mandi sunah ngono lho maksude. Nek mriki nggih do kulino adus. Lah kok kaya ngene. Mandi nggih Bu nggih, mandi. Masuk nggih? Mandi yang bersih, pakai minyak wangi, pakai baju yang jarang dipakai. Lah ngoten to nggih. Ora beda kaya awak dhewe jenengan nyon ngapunten Bapak Ibu jenengan krungu kabar sesuk Minggu arep ketekan calon besan, apa yang Anda lakukan? Omah diresiki. Betul. Dicet nyon ngapunten yo nonggo yo aku ndeleh kapretmu deleh kapret. Calon besan arep moro. Arep nekokke ragil. Masuk. Sing ora kluno masak dimasak, betul. Yo ndeleh gelangmu deloe gen rada patut. Nggo nemoni calon besan. Gila mboten? Lah ini kita mau kedatangan tamu Allah namanya bulan Ramadan. Bulan suci maka sucikan lahir dan batinmu, sucikan hatimu, sucikan pikiranmu. Masuk? Ngoten nggih Bu nggih. Mula nyuwun ngapunten kula teng pundi-pundi matur yang sebenarnya nganggo klambi anyar ruku anyar niku ora nek bodho. Justru kalau Ramadan. Coba jenengan bayangkan. Masjid Ainul ya Ainul Mutaklin sesuk Ramadan nyuwun ngapunten Pak. Jenengan bayangkan malam Ramadan pertama jamaah berbondong-bondong ke masjid, bajunya baru. Ya ora anyar lah, ora kudu anyar, sing jarang dipakai, sing yang dianggap paling bagus. Semuanya pakai minyak wangi yang non alkohol, ke Arab-Araban. Nyuwun ngapunten tak masjid terasa maknya, sing kakung nggih sarunge dipakai yang paling bagus, bajunya baju koko yang paling dianggap paling bagus. Ibu-ibu nggih ngoten krudunge anyar, sing anyar, rukuhe sing resik, ora rukuh meko dinggo wae lah. Masuk. Bagaimana suasananya? Ramadan tenan iku ora mlebu nang masjid Ramadan pertateng klenyit. Rai tekan sikil digosok GPU. Wah, ambune nganti tembus tekan imam nganti gebras. Iki mesti mbok didarmi iki. Masuk nggih? Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih? Mula monggo Bapak Ibu, man kharaja bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu 'alan niranihi. Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu 'alan nirani. Sing sapa wonge ketekan bulan Ramadan duweni ati sing seneng, ati sing bungah, haramallahu jasadahu 'alan nirani. Maka kelak di akhirat jasadnya diharamkan kena api neraka. Bunga seneng katakan bulan Ramadan sesuk poso
jasad kita diharamkan kena api neraka. Amin Allahumma. Mula monggo Bapak Ibu, aja nganti awak dhewe keceluk nyon ngapunten tetangga sebelah itu sampai tetangga kita sebelah itu sampai mengandakkan gini Pak Camat. Apa yang saya sampaikan, wong Islam kae lho, nek Ramadan ungsum neng masjid. Tak baleni rungokno. Wong Islam kae lho, nek Ramadan ungsum berarti nek ra Ramadan masuk. Nah, mula niki dadi PR kanggo awake dhewe. Kaya-kaya patute ning masjid iki gur nek poso tok. Maksud saya ulangi. Kaya-kaya, bahasane kaya-kaya seakan-akan ning masjid iki patute murnek. Yang kedua, kaya-kaya seakan-akan maca Quran kuwi patute gur nek poso tok. Betul? Ini menjadi PR bagi kita Bapak Ibu. Mulane napa? Masjid apike kaya ngene, Ainul Muttaqin. Niki nyon ngapunten. Niki makmur napa mboten? Jawabanmu lemah berarti ora. Anu mawon Pak Camat, umpamane do ora iso makmurke masjid didol mawon. Lho lak kula mature pripun nek do ora iso makmurke masjid didol wae. Lah piye saiki nyon ngapunten lho Pak, masjid niku gedhe-gedhe. Kubahe nganti gedhe. Menarane nganti sundul langit. Samae ra ono. Kula ngapunten Pak Camat dan teman-teman NU, tolong please kalau bikin masjid menarane aja dhuwur-dhuwur. Mergo menaramu geduren kuwi horemu geduren adane dadi sing teko wong ado-ado kono. Sing ngisor-ngisor kuwi do ora krungu. Betul. Halo. Ngapunten sakniki kula jujur mawon. Pun nate pirsa setan. Sangas, pun nate pirsa setan. Dereng kok ngulatke kula. Oh nggih. Berarti kula kaya dosa we. Nek mau balik kaya setan jamahe kaya apa? Gendruwo. Halo. Bu, bedane setan karo wong binawa. Motrok meneh. Ngapunten lho Pak Camat. Setan niku nek krungu adzan melayu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Melayu. Wong setan kok. Setan ku nek Kanjeng Nabi nyejarahke lak ngeten to, Dik. Setan ku nek krungu adzan melayu mergo nek setan ku ngrungokke adzan nganti rampung, dia akan panas, terbakar dan mati. Masuk? Kuwi nek setan, lah nek wong benawa beda. Wong benawa kok diadani. Hayya 'alas shalah, langsung ngadeg. Wong benawa kok ngadeg nyat. Wong benawa kok ngadeg jet terus melayu banter ngetutke setane mau. Kan bolone. Ngapunten bedane wong biyen karo wong sakniki Bapak Ibu. Ngapunten Pak. Kadang-kadang ngapunten Pak, saya mau sedikit cerita Bapak Ibu. Nggih, awak diki urip nang Indonesia, negara yang paling nyaman, paling aman, paling penak nggo ibadah. Kita bukan negara Islam, tapi kebebasan kita beribadah tidak ada larangan sama sekali. Coba jenengan teng Arab, teng negara-negara Arab menika Bu. Apa nek nenggon Arab menika pujian? Boleh enggak? Enggak boleh. Arab kono model adroang ini gitu ora? Enggak boleh. Kita itu bebas loh Bu. Tapi nyon ngapunten,
Awak dhewe diberi kebebasan beribadah ning masjid, tapi kita justru malah jarang ke masjid. Betul? Ngapunten Pak Camat, bukan saya sombong. Bulan kemarin saya ada undangan ke Hong Kong. Ya iya Hong Kong. Ya pada Kebinowo jauh. Saya itu gini Pak, kita itu ibu, bapak, ngeten Pak. Maksud saya begini, bukan kok saya ngitung enggak. Kita itu hidup di negara mayoritas Islam. Masjid bebas dibangun dimanapun. Coba di Hong Kong itu enggak boleh mendirikan masjid. Tapi anehnya apa Ibu? Waktu sholat mereka bisa berkumpul Pak. Sholat iso bareng tanpa diadani, tanpa dikomati. Tapi mereka bisa berkumpul dalam satu tempat. Dan tempatnya itu Pak, nyewa Pak. Para TKW yang di sana itu nyewa tempat Bu, sebagai pengganti masjid. Karena adzan tidak boleh, mereka sudah paham kalau ini waktunya sholat berjamaah, mereka langsung berbondong-bondong datang Pak. Kita neng Indonesia, neng Binowo, masjidnya apik, diadani sing adan telake nganti jiglok. Gur muni nek, ya ini kok wis adan to, Cah? Halo? Nek cara mbiyen, cara para wali nyun ngapunten, Pak. Durung enten adan diadani wong ra mudeng, wong jenenge urung mudeng. Nek iki kan wis mudeng adan. Nek cara mbiyen urung mudeng adan, carane napa Pak Lurah? Dikentongi tong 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 deng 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 tong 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 deng deng deng. Masjide jek kotrong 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 kotrong. Mlebu jek sedeng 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 kotrong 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 sedeng sedeng sedeng. Celuk-celuke ora nganggo adzan Pak, nganggo pujian. Ayo kanca padha salat berjamaah, kersane angsal ganjaran kathah, menawi repot dibagi godhone. Oh kene ya do apal. Masuk mboten karep kula? Kula monggo Bapak Ibu. Terus nyun ngapunten, nang masjid do crita dhewe-dhewe. Ya wong wedok-wedok kuwi. Para wali terus gawe syair Pak Camat. Sedulurku nalikane krungu adzan, aja nganti ketungkul. Nah, salat sunah rong rakaat do tindakno, nunggu imam sinambi puji-pujian. Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli. Wah neng ati mak jelas kan ngoten to Pak. Nggih mboten? Kula monggo Bapak Ibu. Kita makmurkan masjid kita, tidak harus di bulan Ramadan, di bulan-bulan yang masjid tetap makmur. Masuk? Masuk mboten? Ngapunten piye carane? Ngapunten piye carane supaya masjid iki makmur? Satu. Pak Camat, Bu Lurah, mriki nek pengajian biasanya rampung jam pinten? Jam 15. Wah, modar tenan iki. 12 nggih. Wah, ya nek suwe-suwe danane ra nyandak, Pak. Halo. Halo. Nggih, sedhi longkas nggih. Tadi mau tekan ngendi mau? Tekan pondok kiri. Masjid niki supados makmur tur ora sandadak kudu ngenteni Ramadan. Satu pesan saya Bapak Ibu, takmir masjid, imam masjid jangan hanya sekedar bangga kalau infak masjidnya banyak tapi jamaahnya sedikit.
Ngapunten Pak Camat, ini saya baru gencar-gencarnya mengajak teman-teman ojo nganti adiki terlena masjid kudu infake kakeh. Terus kita khawatir ku nek masjid ra ono infake terus piye? Jangan khawatir, ini rumahnya Allah. Sing jamin Gusti Allah. Apa yang akan kau banggakan? Masjidmu mewah, megah, infaknya sampai jutaan, sampai ratusan juta. Nek ra ono jamaah, apa yang kau banggakan? Terkadang pikirannya takmir cuma satu, pokok infak masjid ini khusus dienggo pembangunan. Iki geseh. Bangun fisik niki gampang, gawe proposal lewat bulurah, lewat Pak Camat rampung. Tapi kalau bangun mental spiritual jamaah, kuwi ra ono proposale. Masuk. Duitnya kuwi duitnya jamaah, entek yo ben kembalikan kepada umat, betul? Metu kok angele. Gur gua arep tilikan wong loro ra tilik-tilikan barang. Kok layat sisan wae lho, kak gendeng ta iki. Masuk karep kula. Masuk nggih. Kadang-kadang kan gitu, Pak. Masjid megah, infak akeh, wong sedekah, wong infak niku napa? Lak kepengin itu ganjaran. Lah nek infak neng masjid terus ditoto, dihitung, dicatat neng nggon whiteboard saldo bulan Januari tahun 2026 1 juta sekian, 100 juta sekian. Kira-kira sing do infak sedekah kuwi itu ganjaran apa ora? Itu apa ora? Wong duit murah mbok apa-apake kok. Masa mboten? Mula sing los itu untuk kepentingan umat demi kemakmuran masjid. Makmurnya masjid tidak dipandang dari megahnya, mewahnya bangunan masjid. Ngono jadi tanggungan seorang takmir, jadi tanggung jawab seorang takmir. Omah ono jamaah, ono warga, omahe cerak masjid kok durung nang masjid. Jangan kau diamkan, ditekonkan. Maksudku ngene lho, Dek. Maksudnya ya terus ditekani, terus ditekani, Pak Den, jenengan dalamnya cerak masjid pun sepuh. Wekdal longgar tak sampun kathah, mbok monggo pinarak kala-kala longgar tindak masjid. Oh alah lele, aku ki janan yo pengen nang masjid, ning aku ki durung duwe sarung. Lah sarung ki regane pira to? Apa ora itu nukoke sarung jamaah nganggo duit infak? Lah iya. Aja eman-eman. Kae lho dulurmu kono kae kok ra tau ning masjid mergo mikir mumet mikir anak-anak sekolah kurang bayaran. Berapa sih anak bayar? Ayo kita bantu. Angel lah wong kene iki angel lah wonge. Wonge angel-angel lah bulurah warga jenengane angel-angel lah. Wonge utel-utel lah. Ketok wong udel iki ketok. Kula nyawang ngene iki sing udel pira ngerti ya? Oke, kita buktikan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Allahu la ilaha illa huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. La haula wala quwata illa billah. Sing bagian mriki sing udel wong 20. Sing serambi mriki wong 6. Nek sing edan mriki udel kabeh. Nggih, panitiane pinter sing udel-udel dilinggahke kursi. Kok mbok keploki ngopo? Mboten namung guyon mawon nggih Bu Lurah, nggih ngapunten lho Bu Lurah. Nggih ngapunten Bu Lurah. Kula namung nyaosi pirsa, wong ki nek udhe titikane gampang siji. Jenengan nek kepengin wargane jenengan sing udhe sing mang pirsani pokoke wong wedok angger nganggo krudung miring kuwi berarti wonge udel. Ayo rasa dibenake. Halo, masuk nggih. Jadi nyon ngapunten Pak Imam, Pak Takmir, jangan kau hanya sekedar bangga kalau masjidmu infaknya banyak tapi jamaahnya sedikit. Ngapunten Pak Camat, saya itu kan juga kalau pagi ngajar sekolah di sekolah SMP. Dulu waktu masih masih sekolah bayar itu Pak. Mohon maaf Bu, saya tak curhat sama Pak Camat. Menawa kok Pak Camat ki terus merentul latine terus ya spiro lah tak tompo lah. Mboten ngarani Pak Camat.
Ngapunten nggih Pak Camat, Bu Lurah. Jadi begini Bu, saya itu kan guru SMP Pak dan juga pernah jadi wali kelas. Ketika bayar SPP, ngapunten waktu dulu masih umsum SPP. Yang datang dari pengurus masjid atau takmir masjid itu sangat jarang Pak. Tapi yang datang dari tetangga sebelah itu banyak Pak. Masuk dari pengurus kita nggak ada Pak. Untuk membantu bukunya, seragamnya kita nggak ada. Tolong Bapak Ibu, niki penting. Oke, ini masalah umat. Betul. Ini menjadi media dakwah kita. Oke, masuk? Bisa diterima? Belum monggo Bapak Ibu. Nyon ngapunten, kalau di Yogyakarta itu ada masjid namanya Jogo. Itu setiap bulan 0 rupiah Bapak Ibu. Setiap bulan 0 rupiah. Karena apa? Setiap bulan uang yang masuk harus habis. Nek ngene dhewe iki setahun nganti mengendap. Nganti karaten. Masuk? Pun monggo Pak Camat nanti tolong dibina. Niki teman-teman saya juga mengingatkan bersama-sama nggih supaya masjid kita ini makmur. Karena nanti di akhir zaman awak dikhawatir nek sing apa sing dikandhake Kanjeng Nabi niku kedadian awak dhewe nangis. Kalau di akhir zaman ki akan satu masa nopo agama ki mur kari jeneng tok. Bangunan masjid ki mur garek bangunane tok. Apa ora loro-loro. Kula ngapunten lho Pak Camat. Wong sing jenenge gawe masjid ki ora kaya wong gawe terbelo. Terbelo ngerti? Ada wong mati niku lho. Ada mayit. Nek wong gawe masjid iki gelem gawe ya kudu gelem ngenggoni. Apa nek wong gawe terbelo gelem ngenggoni? Masuk mboten karep kula. Lah ngono lho. Lah iya. Dong ora. Terutama ngapunten Pak Takmir aja keras-keras terutama terhadap anak-anak kecil. Wong sing jenenge bocah-bocah niku rada rame sithik wong jenenge bocah. Ora usah disengeni, kadang-kadang kita tuh terlalu ego. Ayo dosa meneng ora? Nang masjid kok rame. Tak tapuk sandal cangkemmu lho engko. Yakin Pak Camat, yakin Bu Lurah, anak-anak dora seneng nang masjid. Kalau saya simpel Bu Lurah Pak Camat. Bocah kuwi sak nakal-nakale, sak beling-belinge bocah. Kok ijik gelem sapa masjid, gelem TPQ, gelem dinian, yakin jek iso didandani. Percaya mboten? Ning sak anteng-antenge anakmu anteng ra tau kokean swara ning bendina dolanane mur HP, game online ning PS-an ngelu sing tuwa kandan-kandanane angel. Mula nyon ngapunten ana bocah cilik ning masjid rada rame, ampun didukani. Masuk. Masuk nggih. Lah nek tuwekan do rame, do udur nang masjid iki ketaken ndase. Bisa diterima? Bisa nggih? Yang kedua, 3 gek rampung. Yang kedua, mudahkan gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Sesuk arep poso ki akeh wong anyaran ning masjid, dijaga lesane. Wong wedok-wedok kuwi senengane dadak aro-aro budhe kok dingaren tindak masjid. Ketoke apik tapi mak jelep ngoten nggih. Ora usah muni pun kersane ngoten nggih. Masuk? Nah, ngono lho. Rasa dadak dilokke, rasa dadak kokean swara ben. Masuk? Jadi napa? Gembirakan mereka, jangan ditakut-takuti. Ngapunten Pak, enten wong nang masjid dadi moh niku mergo sarunge motrok kados kula ngeten iki. Ya Allah, motrok tenan iki. Mboten ketok nggih Bu Lurah nggih, aman nggih. Niku ngeten Pak Camat. Bayayi gur gara-gara gandeng wong anyar ning gur gara-gara sarunge motrok ngeten. Tang masjid itu dadak ono sini Pak D nek sholat sampai kainnya di bawah mata kaki neraka. Kira-kira sesuk gelem nang masjid nera? Langsung muni Pak D kok niki mboten tindak masjid milih enten apa? Alah le mangkat pisane lho aku mlebu neraka.
Nggih. Nah, mula niku ndak usah nggih. Wis ben, biar nanti perlahan lahan. Bisa diterima? Masuk nggih? Nah, ngoten ndak usah. Nggih, begitu. Termasuk anak-anak rame mboten sah didukani. Karena apa, Pak? Karena apa, Ibu? Halo? Nabi Muhammad sedo diganti oleh para sahabat terus para tabiin. Itu apa? Mereka khawatir jika kelak nanti di akhir zaman ada satu masa di mana masjid ki wis ora ana suarane bocah. Yakin Pak Camat Bulurah Muslimat NU angger masjid iki wis ora ana suarane bocah. Berarti napa? Generasi muntek. Habis generasinya. Masuk nggih? Penting nggih? Jadi gembirakan jamaahmu, jangan kau takuti. Mengke termasuk Pak Khotib, Pak Kulsub, jenengan ki nek kultum tarweh utawa subuh ki, kalau saya gini, jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Lagi neng masjid pertama itu cerita neraka. Sopo sing ra gelem poso neraka. Sopo sing sarunge motrok neraka. Dadi nang masjid ku tegang panas. Menakutkan. Podo-podo sing khotib lah ya penak. Bapak Ibu, alhamdulillah kita bisa pergi ke masjid salat berjamaah. Bagi kita yang sregep nang masjid dicawisi Gusti Allah swarga namipun swarga Firdaus. Ana sakjroning swarga Firdaus kangge laki-laki dicawisaken widodari cacahe 70. Wah diceritane ngeneng ya, Pak. Widodari cacahe 70 ayu-ayu resik-resik putih-putih orang ngene iki. Ngono. Dadi ning masjid semangat ora neraka. Yang terakhir apa? Yang terakhir, mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Jamaahmu ki lemah-lemah Pak Imam, Pak Takmir. Nek kepengin jamaahmu kuat yo nek maca surat aja dawa-dawa. Lah iya kulhuina beres. Ya nek ra dawa ra marem. Ayo jamaahmu geblak kabeh. Salat ra wis wah angger sing imame iki wah ora rukuk-rukuk iki. Sikilku nganti gringgingen iki. Barang gelem rukuk ra ndengek-ndengek nganti ayu-bayupen kok ora njlungup-njlungup apa. Ayo akhirnya pindah masjid wae ora ning Ainul Takin kene wonge nek imami dawa-dawa. Pindah kono masjid Al-Ikhlas. Wis barang pindah masjid Al-Ikhlas tiba imame ya pindah kono. Aduh menungso iki meneh. Kula nek arep pindah masjid iki tontonen jadwale sesuk imame sapa. Dong ora. Karena apa Pak Imam? Karena apa Pak Takmir? Yang dibutuhkan jamaahmu bukan panjangnya surat yang kau baca. Jangan kau ganggu kekhusyuan surat mereka, hanya kau panjangkan suratmu. Masuk? Karena apa? Setelah surat mereka masih punya urusan yang lain. Sing seneng nonton sinetron gen tutuke nonton sinetrone. Ora dintekke nggo salat tok ra wis. Masuk mboten? Apa ndak boleh toh Pak pakai surat panjang? Boleh, ning ngajak jamaah sing sepadan karo apalanmu. Wong jenenge kersane Gusti Allah nek arek mirangke menungso ki ora kurang jalaran. Kula kelase mubalek kondang. Tur larang. Kula nek ngimami niku lupute kulhuina Bu Lurah. Niku surat senengan kula. Lho jenengan ampun guyu. Ngapunten Bu Lurah. Bulan Desember, akhir Desember sampai Januari kan saya umroh Bu. Saya pulang tanggal 7 kemarin lah. Jumat pertama di bulan Januari itu kan sejumatan di Masjid Nabawi. Delalah Masjid Nabawi niku imame niku kalih kula klik sehati. Oh dosa kowe. Delalah pas sholat Jumat Pak. Sholat Jumat itu kan niko jam 10 mangkat ke hotel tekan niku pun wis pun entuk mburi.
Nah, kula wis bismillah. Khotbah ya tidak lama. Salat niku rakaat pertama bar walad dolin. Batin kula kulhu. Ya Allah bulan demi Allah imamnya baca kul huwallahu ahad. Itu kelasnya Madinah loh Pak. Salat Jumat loh Pak. Rakaat kedua bar walad dolin kula batin inna. Ya Allah wallahi betul demi Allah baca inna atau inna Pak. Niku kelasnya Masjid Nabawi Pak. Kelasnya Masjid Ainul Mutakin. Masjid cilik kayak ini sabikis marobikal. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Masuk karo kula? Apa ndak boleh? Boleh, tapi tontonan jamaahmu teman-teman. Mereka pergi ke masjid sholat Jumat di sela-sela waktu istirahat mereka bekerja. Khotbah nek durung setengah siji durung medhok. Wayane makan tar-katar wae orang-orang yang beriman. Mari kita tingkatkan, mari kita tegakkan. Allah Gusti Allah jamaahmu micek kabeh. Lah ya masuk mboten karo kula. Saya mengatakan bukan tidak boleh, tapi lihatlah kekuatan dari wadah jamaahmu. Seorang imam yang baik, seorang imam yang baik itu yang tahu kondisi dan keadaan makmumnya. Betul? Begitu juga seorang pemimpin Pak Camat, Bu Lurah. Seorang pemimpin yang baik itu pemimpin yang tahu kebutuhan warganya. Betul? Kowe do meneng wae sing ngomong aku wae. Mereka enggak butuh apa-apa Pak Camat. Mereka enggak butuh apa-apa Bu Lurah. Yang dibutuhkan wargamu tuh sembako murah. Betul? Wargamu ki kon ngopo-ngopo wis gelem Pak Camat. Kon pajek-pajeke mundak ra tau protes, tetep mereka bayar. Mereka setiap bulan bayar listrik, nek nunggak listriknya mbok pateni. Mereka bayar pajak motor, nek ra bayar motornya mbok tilang. Mereka nggak butuh apa-apa Pak Camat, please. Bu Lurah, please. Jangan kau sakiti hati mereka Bu Camat. Niki arep bakdo Pak Camat, Bu Camat. Kebutuhan mereka banyak. Oh alah Gusti Allah. Oh alah Pak Camat kula niku nggih kadang-kadang asline sing pekok kula napa sinten nggih Pak Lurah. Kula niku tuku bensin yo ora tau utang. Nggih napa mboten? Tuku bayar ngono Pertamina sambate rugi. Iki janen sing pekok sapa? Nggih napa mboten? Awak diki bayar listrik ya ora tau utang. Ngono PLN sambate rugi. Iki janen sing gendeng sapa? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Pajak ya ora tau telat awak diki. Bahkan 80% lebih kekayaan Indonesia itu datang dari pajaknya rakyat. Ngono kok apa-apa cek larang. Ngapunten lho Pak Camat niki Bu Lurah niki suara hati rakyat jenengan ngoten nggih. Ngapunten nggih Pak Camat nggih. Nggih niki namung nyampeke pesenan kalih saking panitia. Mboten niki kula piyambak. Ngoten nggih. Oh alah Gusti Allah. Oh. Ya Allah, golek sego sak puluh anak direwangi glasar kaya. Pun ngaten mawon nggih, Bu Lurah Pak Camat ampun duka nggih Pak nggih.
Mboten ampun duka niki asli murni suara hati kita Pak Camat nggih. Nggih napa? Nggih. Iya. Pun ngoten mawon pun jam 12 mengke kula tebih Pak Camat niki habis ini saya ke Kendal dan Pemalang. Nggih alhamdulillah niki ngapunten kula nembe laris Pak Lurah. Oh dosa kowe. Ya Mas ditutup selawat Mas, aja dumeh aja dupeh pinter banjur dok. Aja dupeh pinter banjur dok. Pinter yen ora bener besok bakal. Pinter yen ora bener besok. Angkat tangan selawat. Sholli wa sallim iman ala mada. Sholli wa sallim iman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad aja dupeh ayu banjur dok. Lho kok malah kaya ngono. Lambene rasa diunggah-unggahke, biasa wae. Aja dupeh ayu banjur dok. Ayu yen rame tuh besok bakal di eling tuamu yen kembang perot wis ora selawat. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Ibu-ibu sing banter ndudinge ning arah bapak-bapak nggih. Ayo rada rene bareng-bareng. Ngene kabeh nggih. Oke. Sing los. Oke? Tak ewaki. Masalah Pak Camat urusanku, oke? Aja dupeh gagah njur kakean. Sarep ngopo kowe? Tuwekane pengen rabine. Lah iya siji nek dari kumat keranjingan kok. Siji mur mbok tinggali mancing. Aja dupeh gagah njur kakean. Gagah yen ra ngibadah uripe ora. Gagah yen ra ngibadah uripe ora. Selawat. Sholli wa sallim Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun dungane mengke nirokke kula mawon nggih. Dungane cendak mawon basa Jawa nirokke kula ala hadi niyah wa niyatin sholika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki amin. Oh, nggih mugi-mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah pengajian yang berbahagia, demikian tadi untayan mutiara hikmah yang sangat bermanfaat serta doa penutup dari Ustadz Geli Gunawan Pribadi SPDI MPDI. Kami ucapkan jazakumullah khairan katsira atas ilmu dan bimbingannya. Insyaallah kita semua diberikan kekuatan untuk mengamalkan apa yang telah beliau sampaikan. Hadirin jamaah pengajian yang berbahagia, sebelum acara ini kami tutup, ada sedikit pengumuman. Ditemukan dompet atau tas kecil bagi bapak, ibu atau adik yang merasa kehilangan, bisa menuju ke sumber suara. Terima kasih. Hadirin jamaah pengajian yang kami hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Seluruh rangkaian acara pengajian rutin Ahad Wage Muslimat NU anak cabang Kebonsari telah terlaksana dengan lancar. Kami sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Ustadz Geli Gunawan Pribadi, jajaran Muspika, pengurus PAC Muslimat serta seluruh jamaah yang telah hadir. Saya Fitri selaku pembawa acara memohon maaf yang setulus-tulusnya apabila selama memandu acara ini terdapat kata-kata yang kurang berkenan atau ada penghormatan yang kurang pada tempatnya. Marilah kita pulang dengan membawa ilmu yang bermanfaat dan semangat berorganisasi yang lebih kuat. Hadirin, selamat bertemu kembali pada pengajian rutin berikutnya dalam keadaan sehat walafiat. Selamat jalan, semoga selamat sampai rumah masing-masing. Demikian, mohon maaf, akhirul kalam. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, di sini saya akan menyampaikan pengumuman, yaitu hasil pengajian rutin Muslimat Nahdlatul Ulama anak cabang Kebonsari di Ranting Balirejo pada hari ini. Perolehan tahlil Rp3.289.000, kota amal Rp6.177.000, jumlah Rp9.466.000. Untuk biaya operasional pengajian pada hari ini Rp6.145.000. Jadi saldo pada acara pengajian hari ini Rp3.321.000. Sekian, terima kasih.